Gendong ngedek-ngedeki wong tuwek ae. Sik to, Pak. Sampeyan jarine goleki gendut, tapi napa kok malah mukidi karo penyok sing sampean bondo? Bah sing tak bondo mukidi bah klonco, bah precet. Kowe ngerti apa? Ngene iki mergo pokal gawemu lho. Biyu, gak arep diapakne cah loroke karo Pak. Nyapa mlilike? Mboten, Pakno. Beauty, aja diapakne neh karo Pakno kowe. Gawe napa takok aku iki? Ndang takok wong langsung kono to. Pakno, Nyapa? Beauty, lah wong arep wis landhep kok cek dingkane lho. Kowe rasa nyocot ta nyok. Ndang ndonga-ndonga sing rada angel kono lho. Diriwe tau mondok. Bener dia aku ki tau mondok. Tapi ora ning pondok pesantren. Lah mondok kok gak nang pondok pesantren terus nang pondok apa iki? Pondok bambu. Patakmu iki jenenge kapendeng. Ya wes menengo. Aku ngene iki butuh konsentrasi full. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Iki piye to? Wong kon ndonga kok malah gendeng to. Wis keadaan koyo ngene kok. Tangkemu menengo ae. Kowe iki wis ora iso diwarai ganggu. Aku jek ngeling-eling. Genah. Oke. Alah, kulwe lelek suwan. Raimu noke akal-akal ngongkon malah ngentai kowe iki. Oh alah, tibake kowe to, Njot. Tul. Sepurane ya, Mbak ya. Aku tak dhisik ya, Tul ya. Lah nyang ndi kesusumen iki? Aku selak semayan karo wong. Tak dhisik ya. Iya. Wes to, Njot, kowe iki rasa selintutan. Aku luwih seru lek kowe iki ngamen. Sopo to Tul sing ngamen iki? Lah wong genah kowe mlebu metu omahe wong nek. Kuwi ngono aku latihan mental Tul. Arep tak gawe pentas esuk mben kuwi lho.